pengen jadi karyawan ternyata. Isahe miskin. Jae deleh nampan meneh tak foto. Jae nampan. Tak foto nih. Tak upload ning grup WA sekolahan. Saiki ngevlog pot. Halo guys. Ini lo guys, teman kita sekolah dulu sekarang jadi babu di kafe. Lihat mukanya kayak gitu. Jadi babu dia. Eh dok, kue kosong rapi loh dok pedok. Eh, mobil ini mobil siapa mau goreng ni? Hepin, iki nae moro kafe ni. Kue ku loh bocah kok telatan. Mesti anak-anak acara telat, mana kue jadi telat Put putri, iki loh mobilnya setengah put, dah ayo. Put, walah, wes tekan. Ayo nengen berangkat. Suwi kue ku salinem. Iki aku ngene yo, aku mabuk ora yo. Membantimu nek mabuk. Terus. Ayo Gege. Halah, halah. Ono acara mogok barang ning kene. Wis aduh lor aduh kidul. Sik tak telepon bocahku aku. Halo Mas. Aku mogok ning kene. Cepet motor iki jupuken. Kunci serepe ra mbok gawa. Oke, tak serlok yo. Wis tak serlok. Mas. Aku njaluk tolong iso ta, Mas? Tolong apa, Bu? Aku terno ning kafe, Mas. Kafe ndi? Kono lho, wis lah anut aku. Please, Mas, aku terno yo. Ya wis ayo, Bu, monggo. Tapi bayar piro ya, Mas? Wis abuk gak usah bayar. Temenan iki. Tenan lho, Bu. Mas. Jangan-jangan kowe modusi aku, Mas. Lah kowe tak tulung kok malah ngomong ngono lho, Bu. Oke, gas. Duh. Piye to, Mas? Sik, Bu. Motorku ketoke mogok kok, Bu. Lah kok mogok piye le? Aku iki arep njaluk keterno, Mas. Kok gonaku mogok, gonamu mogok. Lah terus piye ngene iki? Lah jangan-jangan sampean bar maksiat yo. Wah, iki malah sembarangan ngomong. Aja ngono, Mas. Lah kok mogok kabeh? Lah ya mbah kok. Lah terus iki piye, Bu? Terus piye ya? Wis ngene. Tak surunge dhewe. Diapurane saiki. Walah, iki lak giyo mlakne iku goblok dalan mobil dienggo dalan montor. Goblok sing demben kelas 3 SMA ditokno kepala sekolah gur-gur saking diedele. Lah kok saiki jededel wae kowe iku lah. Kebangetan ancen kowe iku. Mbak, aku sekali ngomong iki yo. Dik jaga omonganmu iku.
duwe sopan sithik. Ora duwe hormat ambek wong tuwa sama sekali. Heh, wong tuwa yen cakem kowe. Heh, leng-celeng. Ngopo kene kene iki kowe? Montorku mogok, Dad. Mogok kok mok tuntun, dua kali gini. Saiki lho, kita-kita ape nongkrong di kafe mahal, makanannya enak-enak. Paling lho kowe gak tau mer kafe lah, kowe kan miskin. Delok ya ibu em. Kayak nenek lampir ngamuk-ngamuk sok jelas. Wah, jauh disopani, duit empiro, ha? Oke, okay, nah, iya, rambut kebajing ini sopani. Jaluk dihargai, Put. Jae regani 5000 ngono lho. Wis peyot ngono. Eman-eman duitku lah. Oh, miskin kok ngene iki, ha? Ora pantas dihargai wong. Gyo, tak kandani. Kowe saiki wis gak levele gabung karo kita-kita ya. Kita-kita iki wong sugih. Aku wis miskin ae. Kowe iku lho mergawe mbok om tukokno kathok. Kathoke delek le Put. Suwek-suwek ngono ora kelar tuku kathok. Mungkin ini dipangan tikus. Wis mire-mire. Aku iki peliwat mbok dodeng kowe. Ambune kok sampah rata wadus. Montor ra mire ngono, ra mire. Montor reyot ngene buak wae wis ora kanggo. Dasar miskin. Cengeng-cengeng. Ayo, wala-wala. Wong miskin, wong miskin. Mire, tak tabrak lho kowe. Wah, tempatnya api banget ya, Put ya. Nanti jadi ke foto ya, Instagramable. Pokoknya aku foto saya, api. Aku barang gantian ya. Oke. Balain bro. Eh. Kue apa ngopi untuk dur langit, ha? Ayo, Bu. Bocah kok koplo. Ayo. Walah, yuk, api temen ya. Ano bantalnya, Put. Gak turu. Oke teman-teman, sambil kita menunggu sunscreen terpendam, marilah kita ngocok kertu. Kocok men? Obor ngocok rumah kok. Eh, kocok iki lo, orang ngocok nguniku. Rene-rene tak kocok ya aku. Aku buat ngocok. Ah, percaya lah yuk. Eh, aku tak pesen ngombenan dhisik ya. Ya wis rene. Siro lupat no. Ngocok sing apik ayu. Lah, penting ngocok. Kok tiba elek-elek aku weh? Ancen raine melek kok. Talah kowe. Nongkrong. Piye-piye nan? Nongkrong. Rekasil kabeh. Mene do curang. Kosan buyu kowe. Ayo. Sia. Tetet kowe ku nongkrong kok malah ngentot orang enak-enak suasana wae tetet. Wah, tuh kayak wes to judu mainan niki gak apik. Kena apa ya, Put? Wes le manut karo aku. Lha kudu main apa? Mainin hatinya wanita. Iya. Takut. Wes to meneng ae, aku pesen ngombeinan rong dadi, sabar. Oke. Okay. Ditunggu dhisik sabar. Eh, sosok sopo piye? Permisi mas, permisi mbak, ini makanannya ya. Wah, minumannya sudah jadi. Duh, kok mau loro mas? Padahal aku pesen 4. Duh, banyak tadi pesen 4? Iya. Ciro, lupat. Oh ya udah mbak, kalau gitu tak ambilin lagi ya mbak, mohon maaf ya mbak ya. Iya mas ya. Rasa aneh Put, enak yang ini. Sik, tak coba nih. Es krimnya jelas terasa, stroberinya bukan main-main.
iki rasa mangga, tak coba nih. Gak abal-abal. No wikmat, iki rasane wah enak pol. Delok aja nengi iki lo, sinemato. Wangi yo mato. Wapik tenan. Pokoknya iki minumannya seger, penghilang rasa lelah. Iya pora. Iki harganya terjangkau yuk. Pokoknya kafe iki serba ada. Sangat rekomend ya, sinemato. Boleh. Boleh banget. Putri, kowe dhewe mah pesen minuman opo rek? Kok ora tekan-tekan iki sampai bengi lho. Lah aku ya gak ngerti ya, salah gak kule. Heh, kowe hamil lah. Hamil piye lah? Masuk angin aku. Wah, positif hamil ketara cah iki. Matamu kono. Aku tak ning kamar mandi sik ya. Goro-goro bareng ngocok cah iki mau. Dia yo ngene. Bincang. Tapi lo dek nih lo, cutik bullying, kok marahin dek nih gak iso nyuper. Iya, kan mobilin dek nih. Iya. Wis tekan mas. Maaf ya bu, goro-goro nuntun motor tekan kene sampai bengi. Ora apa-apa mas, justru iku aku sing terima kasih karo awakmu gelem ngancani ibu sampai tekan kene, ngono lho mas. Oh iya mas, awakmu seneng kerjaan apa urung? Dereng ya. Urung kerja? Dereng. Munggo cara ngene ngono piye ya? Kowe tak kei kerjaan aku ngono piye mas? Kerjaan apa bu? Wis lah ning jero kono iku ana karyawan liyane, pokoke engko anut wae. Tapi aku goblok kok bu. Goblok kok gak apa-apa, engko nek dadi pinter. Ning kono iko mas, karyawan wis akeh. Kowe engko ngikuti ning kono ya le. Tak training 1 jam. Kowe nek iso tak dadekno anak angkatku. Glem? Sok kapan, Bu? Ya saiki, mosok sesuk. Ya ayo le, Bu. Heeh, soale aku iku ndelok ketulusanmu lho, Mas. Kejujuranmu. Glem to ora? Ya wis ayo le, Bu. Ayo. Baik-baik ya. Itu loh yang paling ujung sana ya. Yang pojok itu, Bu. Iya. Ya udah, saya antar dulu ya, Bu. Iya. Permisi. Maaf telat minumannya ya, Mbak. Halah, pantesan minumannya terlambat. Oh, sing ngedoli ae giyo. Kowe tak kene dadi karyawan ternyata. Isahe miskin. Jae deleh nampan meneh tak foto. Jae nampan. Tak foto nih. Tak upload ning grup WA sekolahan. Saiki ngevlog pot. Ngevlog ya. Ayo. Halo guys. Ini lo guys, teman kita sekolah dulu sekarang jadi babu di kafe. Lihat mukanya kayak gitu. Jadi babu dia. Wes. Pokoke yo engko ben di posting ayo tok. Semua sosial media ben kanca-kancane kene ngerti. Nek kowe saiki kowe dadi tukang pelayan di kafe. Ben isin kowe ku. Wong ra ndek isin. Walah yo giyo. Kowe ku takon mergawe leh malah mbuwom sisan mojak. Jangan-jangan iki mboke dadi buah busilane kene. Yo paling gajine dibagi dua. Ada apa ini? Ada apa ini? Kalian-kalian ini ya, biang kerok. Ini malah ngotor-ngotorin kafeku. Kafeku ngimpi. Turumu ku nang tangi le, ya. Turu ra tangi-tangi. Kami nenyek. Anak-anak kurang pendidikan. Kamu itu kurang ajaran dari orang tua kamu. Minta ngomong sih bener ya, Bu kok. Silakan. Gaya masa Indonesia barang. Mbok mosok wong duwe kafe kok raine kisut kabeh koyo ngene. Rambut kebajing ngono kok. Nek ngomong aja dipasno, mesake. Leplek lho rupane kok lho. Padha carane. Wes guys, biarkan mereka bermimpi. Yang mimpi ini aku apa kalian? Ya kuwe lek Bu kok. Duwe kaca apa ora jane wong iki Put. Lah iya, duwe kafe tapi kok mau kok pedae kok mogok. Kok giyo. Ibu em iku lho. Dikandani seapik, nak berhayal kok tinggi-tinggi. Periksa, periksa rasa ibu em ya. Wes tak bu, aja ngimpi dadi wong.
kalian yang ngimpi. Bos, itu ada orang yang nyariin bos, katanya mau ada bisnis bos. Oh alah, iya Mas Tempe, memang aku janjian sama orang. Makasih loh Mas Tempe udah diingetin. Iya bos, sama-sama, kalau gitu aku tak pulang dulu ya bos. Oh iya Mas Tempe, hati-hati Mas Tempe ya. Mas. Hei mas, mas, ini bos. Iya mbak, ini bos saya mbak, yang punya kafe ini. Iki yo ibu ae dadi bos. Ngawur kowe put mau unen-uneni mau put. Lah aku yo ora ngerti. Jaluk sepuro put, ndang gak yo. Mas Kiyo, aku mau postingan mau hapus kowe cepet. Hapus, hapus e put. Wis tak hapus. Wis tak hapus Kiyo. Kalian ini kenapa? Aku minta maaf yo. Tak kira yo kowe ku pelayan, wong ndek mau lho. Montore mogok, nggak terlalu ngombenan, yu kan? Kene kan ngirane dicap wong miskin. Penampilannya kok ngene sih San? Malah jebule, kok di kafe iki? Mbak, ini anak angkatku mbak. Jadi untuk sementara ini ada yang libur pembantuku, jadi dia yang masuk, nggak apa-apa. Nanti kalau pembantuku udah masuk lagi, ini juga ngelanjutin kuliahnya. Walah, kok saiki kuliah? Kuliah di endi? Jomblo para Mas Gio. Pacaran mbak aku ayo. Dijawab lah nak, gak apa-apa jawab aja. Jangan sombong jadi manusia ya. Gak perlu dijawab bu. Ibu lah harus ngerti dewe tau. Sikapnya mau ngawak dewe kayak apa. Iya, tapi gak boleh dibales. Step, kok kok plonga, plongorat gue minta maaf. Mas, sepuran saya ngake lo yo. Bu, sepurannya bu yo. Iya mas, wes tenang wae. Uang yang ngono lho mas, kadang-kadang yang salah kok. Gak apa-apa mbak. Gak pun tenang, iseng kadang ya bu. Iya sayang, bocah ayu-ayu yang ngono ditambahi pendidikannya ya. Ditambahi kesopanane. Bu, nek sakit larene dibujuki ben gelem pacaran mbak aku bu. Lumayan anak ibu. Ora usah, wes monggo mbak dilanjut. Ayo mas, dilanjut mas. Ayo nang. Makasih ya bu.